Wilujeng enjing murid-murid, ketemu maneh kalih Mem Sri. Dinten iki kita bakal sinau basa Jawa ulangan 7 kanthi tema Karangkitri. Sakniki ayo disitekne gambar iki. Coba aranono apa wae sing ana ing gambar? Nggih, pinter. Ing gambar iki ana bocah-bocah, tanduran, ana kembang lan wit-witan, lan uga ana pitik. Kabeh mau manungsa, kewan lan tanduran diciptakake Gusti Kang Maha Agung. Tanduran lan kewan iku diciptakake Gusti Kang Maha Agung kanggo nyukupi kebutuhane manungsa. Semono uga kewan iki yaiku kucing, iku uga ciptakane Gusti Kang Maha Agung. Nah, iki ana tembang sing nyritakake kucing kanthi irah-irahan Kucingku Telu. Sopo sing tau ngrungokake utawa nembangake tembang iki? Ayo coba ditembangake bareng-bareng. Pripun kepenak nggih tembang Kucingku Telu? Tembang Kucingku Telu iku kalebu tembang dolanan. Apa iku tembang dolanan? Tembang dolanan yaiku tembang kang ditembangake nalika bocah-bocah padha dolanan bareng kanca-kancane. Tembang dolanan iku ngemu pitutur kang becik. Nah, murid-murid, saiki ayo coba nyeritakake isine tembang dolanan. Tembang dolanan Kucingku Telu yang diceritakake isine dadi Kucingku Telu yang diowahi dadi cerita yaiku aku nduweni kucing cacahe telu, kabeh nduweni awak lemu-lemu. Sing siji nduweni rupa abang, sing loro nduweni rupa klawu. Meong-meong suarane kucingku. Kucingku tak wenehi pakan lontong. Aku seneng nyawang kucingku mangan, dene koncoku malah ndomblong. Nah, murid-murid niku mau yang nyeritakake isine tembang dolanan. Pripun sampun saged nggih nyeritakake isi tembang dolanan? Yen sampun saged, sekap semanten saking Mem Sri, mugi-mugi napa sing disinau dinten niki kathah manfaatipun lan matur nuwun.